setelah ndelang podcast Denny Sumargo sing Mbak Jedar karo Mas Vincent ya, bener-bener wow, masih ana ternyata ya. Wong lanang green flag kayak gitu. Green flag kayak bener-bener paket komplit deh gue loh. Wis ganteng iya, sugih iya, bertanggung jawab, terus cara dheweke ngetrit wong wedon gue, kayak anak-anak status kayak ngiri tanggane tek wae Mas. Tergolongnya Mas Vincent kayak kan juga esinom ya, songo loro lah urung sing tua gue loh, tapi bener-bener pikirannya maju hari ngarep kayak tuh lo bapak-bapak nang Indonesia ya sing pada kakek cengek ya aja mending wis raine pas-pasan gajinya jerek Korea mbak UMR kurus 8 juta amin enak temenan ya enak jerek Korea jerek UMR apa Indonesia kan 8 juta tapi sayangnya tidak. Gue tulung banget dideleng podcastnya Mas Vincent gue ditiru lah ya karuan dewek sih ora isa 100% kayaknya temenan apa ora tapi setidaknya ya nak pancen temenan gue mbok ya ditiru gue lo wong-wong cowok-cowok yang lainnya ditiru gue jadi mulai aja gue rusak kakek cengek rusak kakek gaya jam mending deleng kaca deleng diri anda kira-kira anu karo Mas Vincent ke ana mirip-mirip ora nek ora anak adoh dadi rusak kakek gaya rusak kakek cengek hah